bolo. Piye Mas Sret ini kaya? Asoy. Hey. Jogja. Putra Panjawa. Dewa. Ayo, Mbak. Permintaan dari ibu dia yang punya gawe. Rasane kaya mangan lawuh sate. Apa ya Kat? Senajan saanane. Saanane Dek. Sing penting ro dheke. Karo aku to Kat. Moh, Mah. ompek kembang tahu rasane kaya mimi susu. Ra usah mecucu, tresnoku ro kowe ra bakal tak madu. Oh iya. Bunga Rasane wong kang lagi gandro tak perjuangke tekan janur melengkung si kaca siji aku bangga karo kowe. hoe jos Nompo-ompongan wis aku kanggo kowe. aja Apa sumelang iya? tresnoku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja kowe cen istimewa. Hey! Duh Putra Panjawi. Cek. Putra Panjawi. Wah asik coy. Penny Multimedia. Rasane kaya mangan lawuh sate. Lawo sate. Adan saanane sing penting ro kowe. Ope kembang tahu rasane kaya mimi susu. Ra usah mecucu tresnoku ro kowe ra bakal tak madu. Ketean sop. Bunga tenan rasane Oh, wong kang lagi gandrung Woyo. tak perjuangke tekan janur melengkung sikat yo Sing gelem ompo-omponganane wis aku bakal mlete. kowe aja sumelang tresnoku ra bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa kowe sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnoku ra bakal mletre sumelang Aku ra bakal ilang. Ibarat kaya kutone Jogja. Piye, Kowe Mas? sing istimewa. alai peyo kuthaku Jogja kowe sing istimewa Luar biasa. Kita Sudah. semene iki pemane Lombok ya pedes iki.